Oke guys, masih bersama Arsem. Bakal mantan. Laku bang. Yuk, laku. Aku sendalku. Ini. Jalan kaki masih. Aduh hati. Pesek tebe. Itu masake aku. Enggak cekel. Nanti sak wis lho, Nggo. Ngene barang iki. Ali-aline arep tak del tangan gayane ra oleh. Ngono kuwi Eko mulai. Apa? Iki ali-aline sing iki dolima tak. Antara lu kan oleh. Wah, kalau sing waduh wis ning kono kok lho, Pak. Iya, aku tuh. Jadi anu guys ya. Iki sementara mlaku dhisik. Sementara ning ngesor. Mulane kuwi kegedean. Kembrang kok abang koplokmu dome ben keke. Kalau masih waduh ning kono wonge. Penting tapi. Ben ketong kuwi. Bareng. Bang, iya bang kabare. Kabare yo ngene iki, udan Mas. Waduh. Bayu kuwan opo. Urung oleh separuh. Ini wong aku golek peringatan dan kira ngantek. Tapi lembut. Ya mesti Randy dia tuh yang gonku sakit. Randy man, mereka begitu. Oh, langgo. Anjangan ini jelas bilang. Takon ketokno kok selawe. Wong kok ora nek kok piro jurus dikok-dokon anu ngetok neh aku ngono. Noko selawe noko piro selapo aku. Jadi sing kita bak kok piro aku sing kok wah. Randy ki sing bojone sing tengah. Randy iki sing kari. Dari si Randy untuk sing kari. Mau cerita ora pada paham kok sing Randy iki sing jayu. Lah si Andre sing ngani Deni bareng. Anu bareng apa ya sing tuwek iki. Cacang iki tinggal Nomor 3 itu nganu sing anu kuman, sing nomor 2 sing Randy iki. Dari Randy Andre ya, kita pada paham sendiri kok. Tapi saya ngecek kuwi ora pada paham sing dipukule sing dipukule. Edan.
Terus sepeda kuat ngeden. Padahal sepeda gue rusak. Kayak kowe ngapain? Kita jetek ini. Masalah jetek. Oh, gendong deh. Gembrong sih. Ini dicono. Aku Gambaran. sendalku mungkin anu Mampir. Weh, matur nuwun. Kumo sing nderek kayune babus silang kali mo. Kumo lo sing nderek kayune babus? Ning alas tapi manggone. Ora. Sama jange. Iya. Sing sepeda apa mo? Apa iya deh? Heeh. Ora pada. Itu sepeda lanang tapi. Tapi ini banyune gede cek lambat temen pari iki ya urung tak anjur. paling jangi rimba aku renek kuwi Dalane gejik. Dalane gejik. gecik tek nek ora lumuten iki lumuten kan iki mau kejungkel wong Walu cek jayeru. Tapi sik gau gone dhewe. Udah membah mul wete Allah. Wah, montore ning ngesor jayeru. sik kok iki Wah, aku yo golek sing ora lunyu kok. sikilku iki tak Suwis mau iki. Mana kan ada tiga Jalane lunyu, guys. Dalane lunyu iki. Ikan ora mikir anake ora mikir syuting ae. Iki lagi syuting iki. Metu kono sing kasep petik mrene. Iki ketel jam 3 jam babak iki lho. Sing siji ditetepan. Sekolah sepene nonton ya iki karo mantan anyar. Alhamdulillah tekan gon montor. Supiri dhewe. Bakal manteni nyopir. Terus hub. Orang ngetan ora mampir. Hah? Ora mampir. Oh. Sampeyan ora mampir. Kemucur banget.
Yo, kiri pol. Terus, aman. Abot. Lamaran dhewe disupiri dhewe. Iya, lamaran dhewe disupiri dhewe. Batang.